Antarja wonten timbalan. Mesine kowe weruh. Kyai Logara kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kelawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Logara kuwi wigatine mengki Arya Srana tumedhaing kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Logara kon tekan kene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Logara, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badraraya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badraraya. Iblis lanat karepe dhewe. Wah, menungso lan tatanan sayoli binatang. Wah, nias karo para dewa, nilani karo Mandura Prabu Kulawarga. Ten bapak nek Cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang ngersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadeke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Ora sampeyan melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimakaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Teka pira Kresna Gatotkaca kasinggihanmu. Iki Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk? Nek ngaten, udu kowe. Wis. Gatotkaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhaing kanugrahan nanging syarat serananipun Karang Kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati kasinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Kala narepa Kresna Tantulasa anyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Aku dadi ming tumuruning kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra. Kosek to. Dawuhing Kakang Semar piye? 3 pusaka ing kedalenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Lima Sodolan Kyai Alugara. Ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Koko Prabu Mandura. Matur sembah dipun Kanjeng Prabu. Antarja inggih kula kasinggihanmu. Ana apa? Wale-wale menapa suwan kersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Nanging sedaya menika mboten saged kelampahan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng ing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku?
kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugara Wah Prabu. Wah jagat Bathara jagat pangestu ngoro weladal. Antarsa wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugara kuwi ora sak baening pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kalawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugara kuwi wigatine mung kinarya srana tumedhaing kanugrahan. Apa kowe ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugara kon tekan kene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya ngapa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugara, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badraya. Kosek Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badraya. Iblis lanat karepe dhewe. Wah, menungso tatanan strayali binatang. Wah, nias karo Baladewa, ngilani karo Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah tegese kowe wani karo Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar tuwani Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura, kene margane patimu, Koko Prabu, Koko Prabu. Laruta saking kutha Sang Kala-kala yen namata saha Sang Sri Kresna inggih oh ora santet pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman wae apa ngegonggongke dimenake Werkudara kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir miyin sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten sapa iki muring-muring iki berbagi wong ler-leran nyakit cobi remeh to ming diwane niru gareng lho gareng nika nek kowe wis mantuk menika karo sapa-sapa ora wedi setan las mlirik matane mboten mlirik panci kera ora Bu yo terus kula ugi ngaten ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Alugara terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca lha kok iki lho senjata cakra kuwi dudu pusaka baen-baen kuwi pamunahing satru sekti cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok men diboyong karo Gatotkaca piye mangkir miyen to sanika ngaten mawon pusaka Alugara diparingaken ngono mboten yen tak paringke Koko Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar yen ora tak wenehake yen aku nesu apa sing iso nesu ming Ratu Mandura apa piye? Sing iso nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni ngampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora. Sampluh iki. Kula mawon wedi karo gareng. Nomalis panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaka kula suwun. Dikone ndi? Teng Karang Kadempel. Lah pusaka wis karo pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo.
wong edan wayang diosah sik. Gareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka Jamus Jimat Kelima Sada. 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 Lah iki Lah iki Gusti paringono sabar. Paringono kiyat, paringono sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mengkari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikondurke. Ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petruk iki nggonku. Iya. Nyonya. Nggon aku padake ora. Aduh. Kancing gelung ki bolongane cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepa dados satriya piniling para Jawata utusaning adil ingkang badhe ambabar katentreman ndara.